Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam sejahtera untuk kita semua, dan salam karahayon. Puji syukur alhamdulillah, yang mana kita di kesempatan hari ini masih bisa berjumpa melalui channel kita bersama, yaitu CSTV Wonosalam, sebuah channel yang selalu berusaha untuk nguri-nguri budaya Jawa, baik di bidang penanggalan Jawa, tradisi dan budaya Jawa, dan pitungan Jawa. Untuk kali ini saya tidak membahas tentang pitungan Jawa di hari baik untuk hajatan nikah atau membahas perkalenderan Jawa ya, tapi saya kira ini juga masih dalam hal hitungan ya. Di kesempatan hari ini saya akan membahas hitungan atau hitungan tentang umur. Ini bahkan saya yakin untuk semua orang itu menghitung umur, tapi apa yang harus kita lakukan di umur-umur tertentu ya. Contohnya dari sejak lahir sampai remaja, dewasa, kemudian sudah tua, itu saya kira banyak sekali yang belum mengerti apa yang harus kita lakukan di saat umur-umur tertentu. Ini mungkin akan saya coba untuk menyampaikan dalam bahasa Jawa ngoko saja. Untuk bagi sesepuh ya, bagi yang sudah senior, subscriber CSTV Wonosalam yang sudah sepuh, mohon maaf. Ini saya membuat konten dengan bahasa Jawa ngoko, karena ini saya kira agak kesulitan kalau menggunakan bahasa Indonesia untuk menerjemahkan filosofi tentang hitungan umur. Baik, lakone menungso urip ini bisa diibaratkan ya, diibaratno mlakune srengenge mejudul wayah isuk, tak ibaratno menungso sing jek tas lair, saya suwe saya dhuwur nganti pas ana kira-kira sak dhuwure sirah. Wong Jawa ngarani kuwi wayah bedug, ibarat menungso wis nginjak dewasa. Sakbare bedug saya ngulon iku diarani wis nglewang. Saya cendhek akhire ambles utawa surup. Yen lelakone menungso ya nek wis dewasa saya suwe ya saya nglewang, saya tuwa. Akhire yen wis tuwa nanti maneh jelas mati. Aku karo sampan kabeh jange mesti bakal mati. Cuma wektune kapan kabeh padha ra ngerteni. Lelakone menungso iki diarani saka lair nganti tumekane pati, kuwi diarani umur. Umur kuwi suwene ya ora padha antarane si Suta lan si Naya kuwi. Umure ora padha. Umpama ibarat klapa iku ana sing gogrok nalika sih manggar, ana sing rutuh nalika bluluk, ana sing rutuh nalika cengkir, uga ana sing lulus. Rutuhe kuwi wis tuwa nganti garing, nganti tukul. Nah, kabeh mau gumantung saka pepestening Gusti. Ya lelakone menungso ya mulai saka lahir, mulai sadurunge lahir iku jaman kala semono para wali uga para sunan iku yen dakwah wae pitutur iku nganggo tembang sing diarani macapat. Aku yen eling macapat biyen sing Mbah Kakungku waktu aku cek cilik.
Sering kalau mongso itu maca diarani maca pat. Ya tembang Jawa aku dhewe ya ora iso nerokno. Yen kanca-kanca subscriber pengen ngerti unine tembang kuwi ya bisa golek nduk channel YouTube. Lah lelakone urip kuwi di wae tondo utawa rambu-rambu. Ana arane sing sadurunge lair kuwi sing ana kandungan kuwi tembang Mojopate Mas Kumambang. Iku sing jenenge Janin. Wiji saka bapa iku sing dikandhut dening ibuke awak dhewe iku. Nalika ibu awak dhewe meteng iku cara tembange iku Mas Kumambang. Nah, tembang Mas Kumambang nduk kula ya ana isine pitutur-pitutur. Yen wis lair jenenge mijil, iku mijil jenenge lair. Mari mijil dilanjut karo tembang sinom, tegese remaja utawa nom-noman. Yen wis sinom diteruske karo tembang kinanti. Kinanti iki tuntunan. Dadi yen wis nginjak remaja wis nom-noman iku duwe anak wis nom-noman munggah titik niku kudu bener-bener dituntun. Iku perhatian niku khusus aja nganti anak sing kira-kira nom-noman kuwi nduweni pola sing ora karu-karuan akhire iso jatuhne harga dirine wong tuwa. Sebab ana tembungan anak polah bapa kepradah. Yen awak dhewe duwe anak isih nom-noman terus pola nduk njaba gak karu-karuan ana ngene-ngene wong tuwa panggah ketangking. Anake sapa iku biasae ngono. Terus yang nomor 5 Asmara Ndono. Iki wayahe duwe rasa seneng antarane lanang karo wadon terus wayahe bebrayan. Terus diterusake karo tembang Gambuh. Nah, Gambuh iku wis jumbuh. Jadi wis wayahe rumah tangga, jumbuh antarane lanang karo wadon sak tujuan yaiku bebrayan bangun rumah tangga. Terus diterusake karo tembang Dandang Gula. Tegese Dandang Gula iku wis ngrasakne manise donya utawa legi pahite donya, pedhes asine donya iku wis dirasakno. Mula cobaane ya rada gedhe. Sateruse ditutukne karo tembang Durma. Durma kuwi wis mundur teko nafsu, wis iso ngerim. Mergo wis ya menawa wae wis duwe anak. Jadi cara polah-polahe ya kudu iso ngerim. Aja nganti dicontoh karo anak putune. Terus diterusake tembang nomor 9 yaiku Pangkur. Pangkur iku kudu mungkur. Iku kudu eling-eling besok wong bakal mati. Jadi kudu istilahnya tobat. Biasanya wis ana tanda-tanda peringatan teko ngene Gusti Allah. Rambut mulai putih iku tegese kongkon resiki awake. Sing perbuatan laku sing ora bener iku kongkon ngowahi kongkon njaluk sepuro nang ngene Gusti. Banjure yen duwe salah karo padha menungsone ya njaluk sepuro. Terus sing meh keri yaiku megat ruh, tegese megat ruh iku pisahe roh saka raga, tegese mati. Nyawane pisah karo raga sing keri dhewe para wali mbiyen gawe tembang pucung utawi pocong. Lah iki lelakon mulai Mas Kumambang nganti pucung iki kan ana hitungane. Sing tak bahas bab hitungan iki. Umur 0 sadurunge lair wis nek jero kandungan kuwi mang. Termasuk ya wis ora usah diitung sebab durung lahir. Iki aran-aran umur. Diarani hitung-hitungan umur setahun, 2 tahun, 3 tahun. 4 tahun, 5 tahun diarani bocah iku. Bocah bayi ya. Sing tak rembug bab iki
Video iki miturut aku iki ana petang rambu-rambu. Petang tondo-tondo sing perlu dititeni. Ya, sakjerone perjalanane wong lelakone menungso mulai bayi nganti tuwa, nganti mati. Lah iku ana tondo-tondo. Saumpama mlaku iku nduk ana rambu-rambu. Lah nduk kene kira-kira rambu-rambu iku manggone nduk ngene umur 11. Mulai bayi tak kira cek durung ana rambu-rambu. Umur 11 mulai ana rambu-rambu. Mari ngono umur 20. Perjalanan teko 11 nang 20 iki rada adoh. Mari umur 20 ana rambu-rambu maneh kira-kira umur 50. Umur 50 nutupi lelakon nanti umur 60. Umur 60 iki ya ana rambu-rambu maneh. Terus saiki coba bahas rambu-rambu sing wiwitan yaiku kira-kira umur 11. Kenapa diarani 11? Wong leluhure awake dhewe lek hitung-hitung mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kok gak 10 siji, 10 loro. Contone kaya 31, 32. Iki mari 10 kok 11, 12, 13, 14. Kenapa kok gak 10 siji? Iki tegese wong yen wis umur 11 suwi luwih welas iku asih. Dadi yen duwe anak kira-kira umur 11 iku kudu luwih welase wong tuwa nang ngene anak. Tegese perhatiane nang anak iku kudu luwih. Dadi ekstra. Jadi kudu bener-bener diperhatekno anak iki. Sebab nalika umur-umur sakmene iki mulai nakal, mulai akil balik, nafsu mulai muncul. Umur anak-anak mau remaja, rawan kenakalan. Biasanya diomongi angel, dituturi angel. Kadang lek ora bener maneni wong tuwa. Iki umur antarane 11. Tapi sejatine iki ya justru usia iki bocah bentuk karakter, mencari jati diri. Kaya-kaya mau dikalahne. Yen kancane iso ngono, dhek ya kudu iso ngono. Kancane numpak sepeda motor banter, dhek ya mau dikalahno. Biasane dituturi angel. Yen diomongi, aja numpak banter-banter kok lek tiba lara, ora gugu. Biasanya percayane iki lek wis ngalami tiba babras lah iku baru ngerti. Oh ternyata aku numpak sepeda banter-banter kok lek tiba ya babras lara. Biasane ngono. Sawise 11 iki perlu perhatian khusus. Jadi suwi luwih welas iku asih. Jadi perlu kasih sayang yang lebih di usia 11 ini. Nah, banjure dilanjut karo umur 20. Nah, 20 iki sadurunge 21, 22, 23, 24, kok gak 25. Nah, kok 20. Padahal terusane 26. Yen ana TikTok kae 20, 6 6 likur, 7 likur, 8 likur. Lah, diarani kur kudu iso ngukur. Untune bocah umur likuran kudu iso ngukur. Biasa iki mau dikalahne karo kancane, yen kancane iso duwe iPhone umpamane. Dhek yo arepe yo pingin. Tapi yen kate njaluk nang ngene wong tuwa ya kudu iso ngukur. Kaya kancane sing duwe iPhone rego 10 juta umpamane. Lah iku kudu iso ngukur wong tuwane iki mampu apa ora. Nek wong tuwane awake dhewe gak mampu ya kudune ora njaluk iPhone sing rego 10 juta, sak kuwate wae.
kudu pinter-pinter ngukur kekarepan maksudnya. Terus kenapa wayah 25 ya? Mari likur kok selawe. Selawe kuwi tegese seneng lanang wedok. Nah, tegese kuwi yen wis umur selawe kuwi kudu biasae wis duwe rasa seneng antarane lanang karo wedok. Wis duwe rasa sir ya. Wis kepencut umpama lanang ya wis kepencut karo arek wedok. Jadi yen sampean duwe anak lanang umur selawe kok dhek iki ora tertarik blas karo lawan jenis lah iku perlu dipriksakno ya. Kudu. Dadi yen umur selawe kuwi kudu duwe rasa seneng antarane lanang lan wedok. Sir wis cinta iku lek nunggene tembang mang wis tiba asmara ndana ya. Di umur 0 sampai 10 mang tak kira mijil lahir remaja mang sinom. Lah ki nanti iku sing perlu dituntun iku mang. Pas arek nalika ndablek-ndableke mang. Yen umur selawe cara tembang Majapahit asmara ndana. Iki yen wis duwe rasa seneng antara lanang wedok dilanjut karo bebrayan rabi. Iku tembang Majapahit gambuh. Terus dibacotake karo dandang gula. Nah, engko yen wis rumah tangga iki iso ngrasakno legi lan paite wong urip. Jadi ngrasakne soro, ngrasakne penak iku wis campur ngono kuwi. Kumang kira-kira umur selawe. Selawe nganti 30, 40 ya iku wayahe gambuh di njumbuhake karep antara lanang wedok bangun rumah tangga. Jadi dandang kula ya kuwi mang wis ngrasakno pahit ketire kehidupan. Nah, lek wis omah-omah ya kan wis duwe anak iki kudu durma. Durma ya. Tegese durma ki mundur dari nafsu buruk. Mundur saka bab 5. Wong sing biasae minum, main, maling umpamane ya iku kudu prei ben ora dicontoh karo anak putune. Iku tegese durma. Samarine selawe ya. Nah, selawe iku ana filosofine. Lawe kuwi benang. Benang bolah. Bolah kaya sumbu kompor zaman dhisik lawe. Iku tegese wayahe nun. Ya kemarin sing dimaksudku nenun rumah tangga, ngenam pikir, ngenam rumah tangga. Samarine selawe ana rambu-rambu maneh ning umur 50. Ya. Mulai 30, 31, 32, sampai 40, 41, 42, 43, 49, kenapa kok gak 50 cara Jawane? Kok diarani 50? Nah, 50 iki wayahe seneng nganggo iket. Iki filosofine wong Jawa iki kok gak main-main. 50 wayahe seneng nganggo iket. Iket kuwi yen basa Jawane ya iku udeng, sorban, kopiah utawa peci. Iku tegese wayah tobat. Wayah mendekatkan diri pada Tuhan sesuai dengan agama dan keyakinan masing-masing. Tegese umur 50. Wayahe tobat. Iki biasa wis ana tanda-tanda, ana peringatan teko nggene Gusti Allah. Rambut mulai putih. Iku tegese wayahe mutihne awake dhewe, saka deket-deket sing tau nglakoni dosa iku kudu cepet-cepet njaluk sepura nang Gusti Allah. Kudu iso ngowahi, kudu luwih apik timbangane wingi. Sabare 50
Iki swidak, swidak, mari 50, 51, 52, sampai 59, kok gak 60, gawe swidak. Swidak ki sejatine wis wayahe tindak. Iki tak kira iki cocok karo umure Kanjeng Nabi Muhammad, kurang luwih umure 64 tahun. Jadi swidak itu tegese sejatine wis wayahe tindak. Maksudnya tindak kuwi ya tindak mati. Dadi yen kanca-kanca kabeh subscriber CSTV Wono Salam yen umur wis nganti 65, nganti 70, nganti luwih isih sehat iku termasuk bonus. Jadi sampean kabeh kudu pinter-pinter nggunakne bonus iki. Wis ora mikir sing aneh-aneh, ora mikir pengen sugih, sing pengen neko-neko. Mendekatkan diri kepada Tuhan. Jadi akhirnya wis kudu siap sak wayah dipundhut karo Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya iku mang nek nggene tembange maca pat darane megat roh. Pangkur ki eling mati ya. Kudu siap-siap jane mungkur ninggalne donya iki. Ngono ya wis diwe kode. Nguasne apa-apa wis rada blawur. Iku berarti cara nguasne aja nganggo mripat. Kudu iso nguasne nganggo ati. Umpama nyekel apa-apa wis ngreweli, iku minangka tandha awake dhewe iki wis cara nyekel donya iki wis wayahe wis gak iso. Jadi apa-apa sing dipepingini sing kurang keturutan iki delokane kaya wis kudu nrimo, kudu pinter-pinter bersyukur. Pangkur. Terus megat roh ya kuwi. Megate roh karo jasad iku diarani megat roh. Berarti kudu siap-siap ninggal. Kabeh menungso kabeh jange mati, akhirnya tembang yang terakhir yaiku pucung, yang tegese dipocong utawa dikubur. Tak kira kuwi mang video bahas masalah hitungan umur. Jadi kanca-kanca kabeh aja sibuk ngitung dina lan pasaran golek dina sing cocok kanggo nikah, kanggo ngedekne omah supaya selamat, supaya akeh rezekine. Tapi sampean ya kudu iso ngitung. Jadi kudu iso ngitung masalah umur. Sebab nduk kono lelakone awake dhewe antarane mulai lahir, teko lahir sampai mati ku ana rambu-rambu sing teko umur-umur tertentu. Ya iku 11, 50, 50 lan 60. Muga-muga video iki ana guna lan manfaate. Matur suwun sampeyan wis mirsani video iki saka awal nganti pungkasan. Salam budaya, salam sejahtera untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.